Mbak Wilis, neng aku tak, PMS. Aku tak terima rumok, kewai, ya wes gelo sakarepmu. Gelo, menika tembang terbaru saking Surya Laras. Gonku goleki mong abote kepengen ketemu senadyan adoh tak parani mong nuruti karepe ngati bareng ketemu kowe lumo ninggalake aku kaya sumedhal atiku loh tumetes nelasi pipiku yen pancene mbok ya kandhang sing prasetyo aja kami gelati aku ora bakal gundeli kaya ngene lelakon ketemu yen pancene ditinggalne gawe gelo ati salawase Surya Laras HR Raksasa. Ku goleki bote-bote kepengen ketemu senadyan adoh tak parani mong nuruti koyo sumendal atiku loh tumetes nelasi pipiku yen pancene wis ra trimo mbok yo tak ketemu.
Suryo Laras bergoyang HR Production AC. Najan mijil saka gunung ning ayune tumpo undo yen delungan nganggo kerudung ora mokal akeh kang kayunya empan papan yen ngendika pantes dadi tembang desa ngibadahe datan kentat rino wengi ora lali salat kembang desa karanganyar yen sinawang tansaya sumunar ayune anggo ati esemanit rasa sagawa ngimpi besok kapan aku bisa nyadeng sira kembang desa nganti buyar merga kembang desa Karanganyar desa Karanganyar
warnane saka pohong asale ora urung yen wong sombong lenggang tenggong asik ngandel bergoyang thank you.
tresnan ing Kalimantan lan Jawa ora bisa madhetake tresno Jawa ora bisa mencetak
tergelungamu ora tega pisah suwe ra ketemu ngantaran tulung agung lan diadili kepu nangis lomu aku sing usahi madepan tegono bakal niat lungo kage cukup baik babrayan kale wesmo nang rangir lo jebule malam mentolong kuku kabar diramu gandeng wong liyo antaran netolong aku lan kediri don ku pamit lu ngobakal hati-hati antaran netolong aku lan kediri umur atas aku mong sabar usahabi bebesan ni aku kutu kaya ngerti buat ya eleng janji mudu biar kae anjan janji ku ikatan di ucapi pokasan ni kawe gelo saklawasi